awakmu milo aku iki malih akeh sing dikorban. Nggih, Pak. Ora aku takon, Nggih, Pak. akeh sing dikorbanke iki tambah penak apa tambah angel jawaban. Penak mawon, Pak. Mergo kan biasane wong ki mau lek duwe Nggih. terus akeh sing dikorbanke kan ya jenengane barang lek sing dianggep teh dhewe terus kan marikne kan ngorbane kan ya ora penak lho Teh. Nggih. Kaya toh dhewe kon salat bengi kan ya sapa to sing ngarani penak wong. Penak-penake turu kok tentangi kan ya ora penak sebenarnya. Awake dhewe penak-penak turu subuh kok kantangi kan sakjane ya ora penak Teh. Nggih, penak turu. Ngomong penak. Jadi sampean wae tekok penak nggih donya apa nggih akhirat to, Bah. Nek nggih donya jane ya gak penak. Tapi nggih akhirat ya penak. Padha karo dhewe luwe duwene jagung sak genggam. Wayahe kena dipangan kok penandur kan ya gak penak to, Teh. Nggih. Tapi kan akhirnya panennya ya iso sekarung Teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Iki awake dhewe iki didelehne nggon nggih korban ngene iki ya sebenarnya ya ora gampang Teh. Nggih, Pak. Muga-muga korbane akeh ya ikhlasé tambah akeh. Amin. Manfaate tambah. Oke. Ayo rek, nggo sampean kabeh sing pengen korban. Iki sing pertama niat sik rek. Niat sik. Dadi sing pengen korban kuwi mulai saiki nata atine ngorbanke sifat-sifat kehewanan, rakus, tamak. Laksana iki kabeh amanah lho iki rek. Ora mung sak derma awake dhewe beleh nih wedhuse wong-wong sing titip ning awake dhewe lho Teh. Nggih, terus, Pak. Iki padha karo awake dhewe iki kudu beleh sifat-sifat kehewanan sing dititip ning awake dhewe sak mene akeh. Lah iki titipane Ibu Boynem. Dari Ibu Boynem untuk almarhum Lasmini. Lho ngene iki coba pikirna to Teh. Wong liya mikirne wong tuane. Wis bolak-balik tak kandhani wong iki mau mulya lek mulyane wong tua. Wong tuane.
Kita ibu Rina ada kambingnya Ibu Rina. Kambingnya Ibu Rina apa yang dibawa? Minggu almarhum Ibu Soinem Alif Ponorogo. Dari Ibu Gunem untuk almarhum Ibu Soinem Alif. Iya. Ndak malaikat teko ben demen nek wangi-wangi iki ta. Al-Fatihah. Gitu nih Pak. Kawanan. Jadi selama awakmu milu aku iki ya, Cik. Apa Cik iki tekur anu Idul Adha bareng karo aku. Cik? Kula sampun ping 3, Pak. Yang pertama, Yang pertama jenengan sapi nih, Pak. Kok sapi padahal. Idul Adha ping kalih.
Pindho teh. Nggih, ping kalih, Pak. Kowe kedah cek ping pindho iki. Nggih, ping kalih niki. Yang pertama kuwi aku ning pondok etan Nggih. alun-alun kae. Nggih. Kepindho iki ta? Nggih. Cek pindho iki ta, Nggih, Pak? pindho niki. Iki termasuk barokahmu iki teh. Amin, Mbah. Barokah awakmu milo aku iki malih akeh sing dikorban. Nggih, Pak. Ora aku takon, Nggih, Pak. akeh sing dikorbanke iki tambah penak apa tambah angel? Gila dibikin rumit kan malah tambah Ora, sing ora dilakoni. masalah kuwi aku takon. Nggih. Cara ning uripmu, cara akeh sing mbok duweni terus akeh sing dikorbanke kuwi kira-kira penak apa angel jawaban? Penak mawon, Mbah. Ya alhamdulillah lek penak. Nggih. Mergo kan biasane wong ki mau lek duwe Nggih. terus akeh sing dikorbanke kan ya jenengane barang lek sing dianggep dhek dhewe terus kan maringne kan ngorbane kan ya ora penak lho Teh. Nggih. Lek barang sing penak kuwi kan sing nampa. Nggih. Lek barang sing ngeki kok awake dhewe sing ngeki kok penak kan ya tangeh lamun to Teh. Nggih. Kaya toh dhewe kon salat bengi kan ya sapa to sing ngarani penak wong. Penak-penake turu kok kon tangi kan ya ora penak sebenarnya. Tapi sebenarnya ya penak tapi dienggo akhirat. Akhirat. Awake dhewe penak-penak turu subuh kok kan tangi kan sakjane ya ora penak Teh. Nggih, penak turu. Ngomong penak kuwi kan sebabnya ya ora kepenak karo pangeran. Ngomong penak kan sebab ngomong penak mengko akhire ora kok saiki ning donya iki kan ya ora to Teh. Nggih. Jadi sampean wae tekok penak nggih donya apa nggih akhirat to, Pak. Nek nggih donya jane ya gak penak. Tapi nggih akhirat ya penak. Padha karo dhewe luwe duwene jagung sak genggam wayahe kena dipangan kok kon nandur kan ya gak penak to, Teh. Nggih. Tapi kan akhirnya panennya ya iso sekarung Teh. Muga-muga ae anu dibakari dupa ki para malaikat sing nyawang ki lek tekone ben demen iki. Amin. Muhammadin nurizati wasiri sarifi sa'irat asma'i. Wis apa iki Teh? Bu Barina Ibu Soinem. Al-Fatihah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha
ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyuwun dungane mugi-mugi korbane Ibu Soinem Sainem niki damel almarhum Ibu Sainem. nggih. Ponorogo mugi-mugi ditampi kalih Gusti Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki awake dhewe iki didelehne enggon nggih korban ngene iki ya sebenarnya ya ora gampang deh. Nggih, Pak. Apa meneh iki akeh iki. Akeh iki termasuk tahun iki paling akeh iki selama aku gawe pondok lama 5 tahun iki deh. Nggih. Iki sing paling akeh iki barokah awakmu. Muga-muga korbane akeh ya ikhlasnya tambah akeh. Amin. Manfaatnya tambah. Oke. Ayo rek, gue sampein kabeh sing pengen korban. Kuwi sing pertama niat sik rek. Niat sik. Dadi sing pengen korban kuwi mulai saiki nata atine ngorbanke sifat-sifat kehewanan, rakus, tamak, sombong iki dikorban. Terus angge awakmu kabeh sing pengen korban ya penting niat rek. Mergo lek niat kuwi separone wis mbok lakoni. Jadi separo teko niat iki wis kelaksanan. Tinggal sak langkah maneh. Pokok penting awake dhewe sing pertama niat kuwi sik ae. Niat bahagiane wong tuane engko sing ngeki dalan Gusti Allah. Awake dhewe niat haji engko sing ngeki dalan sing ijabah engko Gusti Allah. Dhewe niat bahagiane bojo. Penting niat sik rek. Mergo niat kuwi penting. Separo teko keberhasilan kuwi tergantung niat. Jadi niat iku dadi pondasi awale. Wae dhewe sambung liyane ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Dia sak mono wae. Sing perlu dhewe laksanake iki kabeh amanah lho iki rek. Ora mung sak derma awake dhewe beleh nih wedhuse wong-wong sing titip ning awake dhewe lho, Teh. Nggih, leres, Pak. Iki padha karo awake dhewe iki kudu beleh sifat-sifat kehewanan sing dititip ning awake dhewe sak mene akeh. Iki insyaallah ya isyarah iki, Teh. Engko pondoke tambah rame. Amin ya rabbal alamin. Tambah rame dienggo wong-wong sing pengen ngilangne sifat kehewanane. Akeh sing nitip ning ngene iki. Iki sarang kok akeh sing nitip ning anak-anak ning kene, Teh. Amin.
Makane sampean dongane kaya abahmu kuwi iso istiqomah ning dalane Gusti Allah, ora mung dudane kesaktian tapi luweh ngajarne jeroan daleman ben iso istiqomah ning dalane Gusti Allah. Amin. Al-Fatihah. Lagi titipane Ibu Boinem dari Ibu Boinem untuk almarhum Lasmini. Lho ngene iki coba pikirna to, Teh. Wong liya mikirne wong tuane. Padahal wis bolak-balik tak kandhani wong iki mau mulya lek mulyane wong tuane. Jadi iki kudu tenanan dilakoni, mergo wong ngomong lek ora nglakoni iki mau dosa. Lek wong Jawa iki apa sing mbok omongne wingi ya balik ning awake dhewe. Aku dhisik tahu sebab ngandani wong sabar. Karo Gusti Allah dites tenan, sabar apa ora? Delobokne ning pondok tanah alun-alun kae. Nggih. Al-Fatihah. Bila khususi ruhaniyah Ibu Lasmini, bila khususi jasa di Ibu Boniem. Al-Fatihah. Ya muga-muga mulia sing korban, mulia sing dikorbani, mulia sing pagenan dikorbani kabeh oleh barokah. Amin. Masuk panjenengan kabeh kuwi sing nonton apa iki jenenge iki? YouTube iki sing nonton iki ya muga-muga oleh barokah. Amin. Wong kabeh iki mung golek lumeberan, golek barokah. Al-Fatihah. Iki sing aja tak bakari dupa iki mbok menawa bengi-bengi iki malaikat teko. Malaikat itu kan ya sunai Kanjeng Nabi kan ya sing wangi-wangi to, Teh. Nggih. Makane tak kae wangi-wangi kan ya. Ben demen lho, Teh. Nggih, Pak. Dan tambah dijabah karo Gusti Allah ya ta. Amin. Ini kan dalil akli ya ini ya. Aku aslinya terharu deh. Cuman kan aku ya ora omong ae. Aslinya aku terharu. Ya terharu karo awakmu ya karo wong-wong sing jek percaya lho, Teh. Nggih. Kan ngene iki ora ya selama aku tak baleni maneh 5 tahun iki emakku saiki ning 6 tahun iki kan ya lagi iki ta, Teh. Nggih, Pak. Padahal lek dipikir ramene lak ya rame dhisik to, Teh. Nggih, amerin. Tapi nyatane kan ya percayane saiki. Nggih. Tak balani maneh. Rame ini kan dhisik to, Teh. Nggih. Tapi nyatane percayane luwih saiki. Iki. Iki gebiar ki ora nentokne hasil ya gak. Masalah gambar ki mau ya urung mesti lek asline ngono ki mau ya ora. Wong gambar ki secara normal sesuai sing gambar ya to. Nggih. Tapi lek hasil iki mau wis jelas kok jeroan. Al-Fatihah. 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar.
akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wasila. Inni wajahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardi wa musliman wa ana sholati wa lillah lillah lillahi rabbil alamin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika. Al-Fatihah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum. Nyuwun tungane muga-muga damel ibu sapa iki? Almarhum Lasmi. Almarhum Lasmi Al-Fatihah. Iki damel ibuke, damel beliau sing alam donya niki korban niki damel ibuke niki mugi-mugi usahane lancar. Amin. Rigas angkas kaya wedhus iki sehat. Bergas nyambut gawe ya semangat. Golek ridane Gusti Allah. Terus muga-muga ya sing korban iki bisa teko sing dikhususne korban iki mau bisa tinggal gampang lah ibarat ning siratal mustaqim ngono teh. Nggih. Jadi lek mlakune angel untuk mergo dosa mergo apa ae malih gampang mergo numpak dosa iki lewati idina siratal mustaqim apel ngono teko ngonde. Amin. Apa neh kan ya ning pondok kene ta teh. Nggih. Al-Fatihah. Tujuane maneh ngene iki dinggo ngilangi sifat hubud dunyane, hubud dunya. Jadi sing marai awake dhewe abot nyebrang ihdina siratal mustaqim, sing marai dhewe abot oleh petunjuk Gusti Allah iki mergo hubud dunya. Mangkane Nabi Ibrahim kuwi dikokon Gusti Allah kan nyembelih Nabi Ismail. Mergo Nabi Ibrahim kan ya tresno banget karo anak deh. Tresno karo anak kuwi termasuk ya butuhnya deh. Lek mergo dhewe tresno karo anak terus nyambut gaene malih asal penting oleh dhuwit iso nyenengke anak kuwi ya dosa. Ora oleh mergo ya akeh sing mergo tresno karo bojo, tresno karo anak kuwi terus nek karo Gusti Allah malih bledru, malih kleru kuwi akeh. Kan iku Idul Adha kan darani hari raya besar ya mergo nek kedadian besar kuwi teh. Nggih. Nek kedadian Nabi Ibrahim kan nyembelih Nabi Ismail.
urip ki mau ya kaya sing tak takbir iki mau. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Urip mau ya kudu lillah. Lho pas ndonga nek anu deh, apa bintang sot ngono teh. Mak celorot. Mak cengorot ya teh mau teh, mburimu pas teh. Kuwi nganu lho teh. Kuwi dhisik zamane aku dikai jasa karo guruku cara arep duwe hajat gede ngono, paman arep mindahne penyakit ning wedhus ngono kae teh. Nggih. Kuwi jasae kan kon melek bengi kan golek sampai ketemu bintang celorot kaya kuwi mau lho. Nggih. Bintang celorot. Aku wingi kae. Aku ning Jimbe wingi kae ya ngono tuh, tapi ketemu gowedi sampai anu iki. Bengi kaya awan, sakek anu corote iki ijo terus malih putih ngono, sut ngono. Gowedi ngono. Tapi lek kuwi kayane kaya model anu meteor ngono deh. Meteor. Ya ora set tilik ngono kok gowedi puadang ngono. Nek bisa kan ciwi sakmene gowedi ngono. Aku sampai ndredeg kok. Ya iki muga-muga dijabah kali Gusti Allah iki. Amin. Pokoke untuk ikhlas ini Al-Fatihah. Lagi dhuwur putih teh. Nggih. Dhuwur putih iki. Saya mau nandur kelor Apa? ada ya manfaat nek nggo nali-nali ini. Kayak iki cedhek wae mulai maksudnya kan mulai ya. Nggih. Barang. Iki dingge Bu Janti. Janti. Ya mikmu garene kan. Iki Bu Janti Halimah. Iya teh. Belanda. Ya Allah. Cuma aku rasa sengaja kata iya ngomong lek. Lah iya. Dhuwur kayak iya putih. Aku kan mau orang bahas pedusnya loh. Iki mau kata yang bahas sih mau. Sampingnya dhuwur putih gagah. Kayak udah apa kayak dengan itu? Udah saya sungune lho. Ya moga-moga ya atine Bu Janti tambah gagah, tambah putih, tambah resik, tambah semangat lah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Subhanallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira
wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Iki tingkatannya wali lah iki teh. Wali lah iki. Widungane mandi. Lah Kanjeng Sunan Kalijaga ya apa ahli hadis apa ahli anu kan ya ora. Ora mergo pinter ya, tapi mergo ngerti nih. Ora mergo pinter, tapi mergo ngerti. nih. Jawa gimana? Iki ana hodam ratune teh. Hodam ratune. Besok tukakno kembang teh. Iya, Pak. Enggak seorangnya disembelih, diramen kembang sih. Ya. Kalau hodam ratune ya anggap aja. Iya, iki tapi lanang ta teh? Lanang, Pak. Standar, Pak. Lah ya maksudku. Ayu. Heeh. Apa korban iki kudu lanang? Boten. Ya ora wedok ya, makanya aku tekon wedok apa lanang. Ya umumnya lanang ngono. Nah, korban ora kudu lanang. Nggih. Tapi tenanan lho teh. Ayu lho. Nggih ayu. Ayu. Ya ora patek brangasan. Ora patek brangasan, kalem. Gagal kalem ayu ya. Al-Fatihah. Ya kabeh bahasa isyarat ya. Pitutuh. Teh kanan kiri ini beruangasan nih teh. Nggih. Terus kira wedok iki. Lanang karo lanang ya. Kanan kiri ini berangasan. Al-Fatihah. Iso mandani kembang ki. Ya orang iso mandani Bu Canti, ya mandani wedhus sisa ayu to. Al-Fatihah. Ki lanang, kowe lanang. Lanang karo lanang kate. Piye? Ki lho teh. Kewani ngono. Lanang karo lanang. Iya lah, uang sampai ngono ora ya. Do karo kewan. Iki Bu Dewi Muawana. Lumpang. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Delok teh kowe dihambus-hambus ya teh. Kanan kiri nih Bu Janti katanya berangasan ngene ta teh. Al-Fatihah. Gila khusus. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Muawana akhirat. Karena dia tuh Al-Fatihah.
Gente. Mangan osek kok manggalek menafsu ae. Lah iya. Aku kok kaya nyawangi wong anu ta. Privat-privat baju putih, upah putih ta. Wong anu. Privat-privat baju putih. Ono kok terus ngene. Assalamualaikum salam. Wong gegeran mergo nafsu ngene iki sing mati akeh deh. Metu sini gitu. Enak gegeran. Sampai mati nih akeh. Kamu tak kirim ning surga. Do mati sik. Mati sing apik. Husnul Khotimah. Ya mati mergo nafsu. Al-Fatihah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma shalli wa sallim. Allah. Kewan sing nafsune gedhi ya wedhus ya teh. Pantes saya lek wedhus paling apik nggo korban, sing nafsune paling gedhe. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iki sapa teh? Oh sing akeh apa neraka? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allah. Bagus gua agah. Pira gitu ya? Oh, ya murah teh. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ada yang jegal barang toh. Sing jegal mate sembelih ya toh ya. Al-Fatihah. Bismillah. Ya, Al-Fatihah. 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 Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim. Ayo malaikat sing arep teko monggo. Delok wedhuse. Wedhuse sapa teh? Kuntiah. Kuntiah. Gawane ning surga. Sampai jemput Bu surga Bu Muntiah ning surga kono. Ya iki wedhus kendit ta teh? Iki lho. Settingan. Kendit iki lho wedhuse. Lagi itu mewah lho teh. Wis ngerti urung sak urung ngelek kuwi kendit ana. Ngertos, Pak. Istimewa ngono maksudku. Kendit iki padha karo wong kena nggo tamba wong lara weteng kena nggih sabuk iki maksude kena dienggo timbul tambul. Kena dienggo syarat Apa enak sing jegal ta teh wong teh? Engko nganu teh. Kabeh sing anu iki, sing korban iki taline iki kekno. Kekno engko. Jadi iki kabeh sing korban iki niku engko taline iki kekno. Ya minangkane dienggo nalani awake dhewe ben gak ketarik hawa nafsu. Minangkane juga dikena dienggo nalani pagerane awake dhewe saka wong-wong dolim. Saka wong sing gak demen teko gangguane menungso, teko gangguane jin, teko gangguane sihir, saka kaelakane wong liya, saka kaelakane jin,
saka kealeane panggonan, saka kealeane angin, saka kealeane sembarange terkhusus saka kealeane awake dhewe. Mergo musuh sing paling abot asline sapa? Ya awake dhewe iki, Teh. Jadi iki kan wedhus kan nafsune gede, Teh. Iso rada terkendali kan mergo taline iki. Mergo ditaleni tambang iki lho. Jadi inang kali iki kok tambange iso didelehne ning usahane iso nalani saka sifat-sifat kehewanan sing semamane wong usahane maju malih sombong, malih selingkuh. Mbah bojone apa sapane ngono iso dikendhalekne saka tambang iki lho, Teh. Tambang iki dadi filosofine. Tambang iso dadi agemane, iso dadi timbule pagerane. Al-Fatihah. Dieling-eling iki tambange dikekne sing korban-korban iki ben kena dienggo syarat, dienggo wasilah, sababiyah ben tambah maju usahane ben tambah selamat uripe. Lah iki ya istimewa iki, Bu. Parpunah. Al-Fatihah. Ya kok Ponorogo iki. Ponorogo. Iki dadi sejarah kok iki. Dadi sejarah iki. Dina pondok awake dhewe sejarah iki, Teh. Kita tarik nek pira ta, Teh? 11, Pak. 11, berarti rolas karo tekku sesuk. Al-Fatihah. Kita bakari dupa iki minangkani ben iso balik ning asal usule. Al-Fatihah. Isar urip sakjroning mati. Mati sifat-sifat kehewanane. Al-Fatihah. Pokok sing penting korban iki mau niate dinggo nambah nih iman takwa nih awake dhewe. Maka wong korban kuwi perintahnya Gusti Allah. Sampai ana kedadane Ka'bah kuwi mau. Sampai nek Idul Adha iki mau kan yo mergo kedadane korban ki mau Nabi Ibrahim kok nyembelih Nabi Ismail dadan gede. Besok ya tak tambahi 7 Teh ben oleh pitulungan Gusti Allah. Wong lempar jumroh ki mau ya 7. Al-Fatihah. Ngubengi Ka'bah ya ping 7. Al-Fatihah. Muga-muga iso nang Mekah nang Madinah. Amin. Al-Fatihah. So mateni setan ning awake dhewe, setan sing ganggu awake dhewe. Al-Fatihah. Kayu eram iki. Iki mau apa sing iki mau sing ditemani wong jubah putih iki mau. Mau kayaknya jubah putih sekitar kene mau. Om Wim. Ada. Oh iya pantes ae. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Wong kodho-kodhone iki lek disempali tukule malah subur ate.
Al-Fatihah. Belanda iso sampai korban ning awake dhewe, berarti dhewe iki ya kondang kaloko teh. Alhamdulillah. Amin. Iki wong Jawa ning Belanda apa wong Belanda asli teh? Ini asli orang Hong Kong, Pak. Oh, asli wong kono. Asli orang Hong Kong. Nikah sama Bu Janti. Oh. Bojone Bu Janti. Kata iya iso seragam putih-putih ayu ngono ta teh? Oh, Bang. Angsale iki waktu iki. Jadi ini di hanya satu tempat, Bang. Iyalah, mung sak nggon. Nggih. Ancen wis jodone. Ancen wis jodone. Al-Fatihah. Tapi ya lucu deh. Lucu. Ya Bu Cantik sing sayang dah. Ada bojone sing sayang. Wong wedok kuwi mau paling penting kuwi mau besok lek mati kuwi karo Gusti Allah ki gak masalah ditekoni liya-liyane. Sing pertama ki sing ditekane bojone. Terus bojone ditekoni. Awakmu ridho ora karo bojomu? Mesti sing lanang. Lek sing lanang ki jawab ridho ya wis selesai. Kok sing penting salat karo oleh ridhone wong lanang. Makane wong wedok ki mau sampai direni karo Imam Syafi'i. Babnya apa? Wong wedok mau dijamin surga karo Gusti Allah. Asalkan piye? Yang pertama sing penting jaga salate, gelem poso Ramadan, iso jaga marwahe, maksudnya gak zina, gak selingkuh, oleh ridhone wong lanang. Wis kuwi ae wong wedok kuwi wis dijamin surga karo Gusti Allah. Gak wong lanang gak ono nase ning endi gak ono. Wong lanang dijamin surgamu gak ono kecuali Kanjeng Nabi. Tapi lek wong wedok ono. Wong wedok penting salat, gelem poso bulan suci Ramadan, oleh ridhone wong lanang. Wong wedok wis jamin surga karo Gusti Allah. Gak zina, ones. Aman. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya, awak dhewe dongakne teko pondok iki. Muga-muga ae keluargane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine berkah barokah berlimpah. Lahumul Fatihah. Ibu bojone Bu Janti Belanda gitu kok Belanda. Al-Fatihah. Pak Nung. Mbah Nung. Iyalah. Iki Mbah Nung ta? Mbah Nung. Sehat Mbah Nung? Iyalah. Jenggote sampean tambah dawa Mbah Nung. Yo galak-galak to Mbah Nung. Iya galak to teh. Mbah Nung. Coba bingung to Mbah Nung. Sing tenang. Sing tenang Mbah Nung. Masa gak kenal mbak aku Mbah Nung? Mbah Nung. Alah. Kok sungune jan ngedeni lho teh. Galak iki. Coba galak Mbah Nung wedi aku. Sing tenang. Sing tenang Mbah Nung. Coba bingunge. Al-Fatihah. Iya. Besok tak kirim yang surga. Salam nih go anu. Karo makhluk-makhluk neng surga liyane. Ya.
Aku ya lek nyemplung neraka tarian to. Ya. Tarian aku. Zaman aku ning neraka. Lah aku kangelan ya tulungi ya, Bandung. Lah aku akeh dosane. Tarian aku ya Bandung ya. Coba waleh ngandani aku Bandung. Ya, pokok sing penting 4S senyum, salam, sapa, santun gitu Bandung. Pondok iki kudu ngono. Cara wong Jawa gupuh, suguh, lungguh. Gitu Bandung. Nah, ajarane sampean niku. Pokoknya senyum, salam, sapa, santun gitu. Terus enak nah ajarane Bandung sing 4R. Ringkes, rapi. Wah, pernah aku ya rada lali kok kuwi. Menungsa ancen ya lalian. Kuwi ajarane Bandung. Kuwi ya penting dipraktekno. Wong nyatane lek pas aku ruqyah ngono kae. Kuwi kebanyakan wong diutang siji jorok. Omahe gak dirapeni. Terus yang kepindho sing dadakne sepi usahane angel rezekine kuwi nyatane salah sijine ya sebab numpuki barang-barang sing ora genah. Ngono kuwi ya dadekno Jin Dasim teko, Umi Sabian teko. Kuwi ternyata ya barang-barang sing ditumpuk. Aku tahu nguruqyah ning Jember kuwi anake nesuwan sampai duwe penyakit mentale kejiwaane kuwi ternyata masalah ya salah sijine sering numpuk barang-barang bekas sih mending dirapekno jadi tumpuk ning ngarepan ning gudang mending didol diresiki ngono. Terus baju bekas kuwi aja sampai engko keset. Terus panganan aja buka, ditutup lah ora dipangan. Cucian piring kuwi adang disuci aja ditinggal turu. Terus lah awake dhewe baru berhubungan badan kuwi apa jengane kuwi teh? Teh. Oh, Pak. Awake dhewe lek bar berhubungan badan kuwi apa jenengane? Anu, Pak. Aku kok ya lali to. Wong lali maksudnya wae Rasul. junub. Oga, Rasul langsung pas ngakoni bari lho, pas junub iki lho. Kuwi lek iso ya aja langsung mangan po ngombe, arek mangan ngombe ya wudu sik ngono ben rezekine ben gak seret ngono teh, diresiki sik ngono maksudnya. Mau melak. Melak ya wudu sik paling ndak, ora mandi ya wudu sik ngono. Ini malah rezeki seret. Jangan suka gantung pakaian. Terus pakaian sing dijemuri jam 4 wis dilebokne ngono teh. Paling penting nih lek mlebu omah maca assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Luwih apik meneh maca surat Ikhlas ping 3 iku rezekine lancar. Al-Fatihah. Bandung tak kirim ning surga engko aku jemputan. Al-Fatihah. Jenesuan Bandung. nesu lek tinggal barang sing elek ben apik gak apa-apa. Yes. Al-Fatihah. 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 Ki barokah darah wedhus-wedhus yang dikorbanke iki ya insyaallah resiki panggonan iki teh. Kan akeh wong njaluk tombol rene to teh. Rono kene kan barang gua-guaan sing aneh-aneh. Ya akeh sing korban iki ngresiki. Iki bengak-bengak nyapa? Ibu ikas men to iki sapa to we? Melet karo aku. Melet lho teh. Ya aku dialati teh. Jan kaya aku iki. Jan kaya aku iki. Bu Sunarsih. Walah iki pantes.
Al-Fatihah. Piye omong oh. Piye maksudnya? Ladalah. Iya. Al-Fatihah. Seneng ngomong aja nih teh. Sepena ya. Cek seneng ngomong iki. Cibrai. Al-Fatihah. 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 Jadi aku matur suwun sanget iki kanggo kabeh dulur-dulur sing ngrepoti awake dhewe te. Arek wong ki lek ora gelem direpoti ya wis ora usah dadi menungsa te. Nek dadi menungsa kudu gelem direpoti. Kok repoti barokah. Awak dhewe urip pancen ya kudu repot tok. Nggih. Memang pun dados garise, Pak. Wong tambah repot ya kan manfaate. Wong lairne ya ngrepotne. Iya bener ya. Nggih. Dadi manten ya ngrepotne, mati ta sing ngrepotne. Mati sing ngrepotne wong ya teh. Ora gelem direpoti ora usah dadi menungsa ya teh. Mati kuat ning kali ngene ya. Kentene kali. Manungsa iki ya kudu gelem direpoti ya kudu gelem repot. Wis menungsa wis ngono kuwi wis nase ngono. Dadi awake dhewe iki ya ngrepoti ya kudu gelem direpoti. Ngono lho. Wong jare menungsa. Ngelair cepet wis ngrepoti ya teh. Gitu. Tapi lek iso awake dhewe urip ya aja sampai ngerepotne lah. Lek iso ya direpoti ora apa-apa ya ta. Wis akeh bantu wong mergo lek mati yang repoti wong. Al-Fatihah. Iya aku roh. Piye pengen ndang selak budal ning surga? Tak sebelah saiki. Ya sing sabar. Kelat itu seneng deh itu. Al-Fatihah. Ini apa sini? Sampai lo cantik. Masalah. Siapa kita? Kurniawati Jember. Kurniawati. Saya Mbak Kurniawati. Al-Fatihah. Laki Mbahar Jember kata ya terakhirannya ketemu Jember. Iki sesuk tak tutup ngangge anu iki. Ngangge tekku dhewe sing 7 ya, Teh. Ada yang belum datang satu, Pak. Oh, terus apa? Dari Jakarta kalau enggak salah. Oh, Ibu Sunarsih. ya, Bu Sunarsi. Nggih. Lah kuwi enak wong Sunarsi. Sunarti apa siapa gitu loh. Oh, iya sesuk gak apa-apa. Al-Fatihah. Pagi. Kabeh tuh kono kembang, Teh. Siapa? Al-Fatihah. Kabeh tuh kono kembang. Kembang kuwi wangi, sunah. Ning kono ya nek telung werna. Wong urip iki tali telu. Urip mati manfaat, ya to Teh. Segi dunya, segi akhirat manfaat. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tak salat bengi sik Teh aku Teh. Salat bengi sik. Iku tengi rada senep iki. Tak mangan sik masakane umi ge mau. Al-Fatihah. Ki mau critane aku mencekal prank ki mau piye maksudnya Gusti Allah ini. Prank ki minangkani deling ben eling. Tak tutup nganggo iki ya. Prank ki minangkani deling ben eling. Prank kuning ngeling-eling dhewe bab kematian. Wong ki mau wis mesti bakal mati. Makane ben ora lali sangkan parane dumadi awake dhewe kudu eling mati. Urip ning donya mung sedhela.
wong bakale kabeh balik ning Gusti Allah. Tapi aja sampai lali. Awake dhewe urip ning donya iki mau kabeh ya duwe tugas dhewe. Duwe peran dhewe. Dadi ora ana wong diciptakne terus ora nek gunane, ora kabeh nek gunane dhewe. Sampeyan sing gak nyadari. Kadang dhewe ngerasa ora nek gunane tapi ternyata awake dhewe ya migunani nggo liyane. Terus urip tinggo nerangi liyane. Matur suwun damel sedaya nih tetep panggah kudu eling lan waspada sak bejo-bejone wong lali cek bejo wong eling lan waspada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eling mati.